cara gawe apa? Ibu. Cara gawe kado. Tak dibebet lu cewek. Lepet. Nah, tak dite trik. Isolasi, guys. Nyapa tuh tak buat di YouTube. Cara nganu gawe kado. Kabeh wong iso. Ora, Yo. ngengkel ya. Ada kira tau. Bebasnya Pak Ngeplak puro. Kak duwe amplop ya. Aku juga duwe. Lah, piye ki? Wah, Seket ta. teko ibumu. Aku lorong TK. Nek iwe tuh jam 2. Wes. Oh iya, wes. Ora. Ketaketan. Bandel. Jadi bandel. Simpel sekali kadonya. Guru tok iki dadi, guys. Kowe sing larang roh iki ngono. Oh, dibentuk hem body. Dene orang yang bodinan. Smoke. Tak cie. Ya, bentuk anu lho. Apa wi? Gulonan. Terbentuk gulonan.
jadi mirror tak sesimpel itu, tapi aku gak iso nih. Tengok, lanjut kedua. Foto. Lanjut kedua. Caranya diteko dipadane ya toh. Nah. Dipadane sik. Diuntil-until, ngerti bahasa until-until ora? Terus disulasi guys, awas penting itu selasi, diuntil-until terus disulasi guys. Diwalek guys, tuh dipelirit, terus ditekuk, nah diwalek ditekuk nah ditekuk diputar, tuh diputar, ditekuk diputar. Isolasi, disolasi, seret. Wis dadi tas sisan. Sing iki bentuk hem. Oh iya neng penampakan nih. Kowe wis njupuk. Terus iki arep bentuk tas mumbuh iki, bentuk tas apa iki? Tas jagongan mumbuh.
Belirit-belirit Jiwit nang. disumpel nih terus ya. Aduh nih ditekuk ini mandi kurang wah kuwi takok terus tiap nih wi. Oh dibuka kupen rabi. Nah wis dadi tas iki jagong kan nih. ora ikat ditekuk lu digunting-gunting digunting kamu tahu ini modelnya apa? Ini modelnya tas jagongan. Gocekan ini. Nah, terus dibelungkan. Dekadu dibelungkan. Oh, di detail apa ini dicopot regane. Yo batakno lek nek iki. Anu ini lho. Nah, Yo bandrol ki mesti kudu enak ndarani. darani anu anyar masuk metu apa nih bandu nih. Ditolongkan visual nih. Nah wis dadi terus di staples bae guys, dhuwure di staples cetuk. Cetuk. Nah wis dadi. Oke. Coba lihat di subrek.